Ya sing mergawe dek mau. Urung. Wajahmu kok tak sawat pucet to? Sopo? Wajahmu lho. Wajahku. Wajah kok ngene kok pucet iki piye to? Lah piye? Kenapa wajah ceria? Ceria to. Orang itu orang yang harus dilongke. Oh
yang umpama aku cerita kalau kowe ya ora mungkin percaya. Mergo ngerti aku dhewe. Mergo aku ora roh, mergo kowe ora roh. Ora ngalami. Aku ngomong kaya ngono kuwi umpama kowe ngomong kalah tak hayul. Kuwi lumrah. Mergo kowe ora ngerti dhewe. Nek umpama kowe ngerti dhewe, heh, wis kentang kuwi lho pindah kowe. Saking pedine kekentang ora pindah. Lah saiki apa temen lho? Nek nyebomong iki lho, poso-poso kuwi. Setan demen sak jenise lho dibodho, dirangket kandha sapa ngatane wong ati ya tau temen. Oh iya. Nyantau kuwi. Nek diomongke ya ya ngono kuwi jenenge penemune wong kok. Ora iso dipiye-piye. Saiki modele digagas pakai logika. Lho, nganggo logika. Ngomong ilmu logika. Pocongan kuwi mandheke ya nenek apa? Logika lho. Pocongan kuwi mandheke ya nenek apa? Ya nenek jeblongan. Luput, mencolot kok. Ana kali luput. Oh, nata tenggo kleru. Lah mandheke nek palang sepur kaya wis ora mungkin kok pocongan arep mencolot ilang kok apa tau lompat iki. Sik to. Kowe apa ya cuman pocongan kepala sepur? Lho, iki logika lho, ngomong soal logika. Kowe delalah pocongan liwat. Liwat kidul balapan, cuk, iki kepalang. Sedek. Liar liwat iki ora mungkin mencolot. Ora mungkin mencolot dure sapira. Ngono ya. Nah, golek sing mati pemain lompat tinggi ya iso lho. Heh. Sing mati. Wah, kuwi biasane ora. Lah oleh kok opo nek kok kepala sepur. Lho, kuwi menjak lompatne mung karo portal pocongan iki. Kok iso ora? Kok iso cilakane karo portal? Sebabe wis kena to. Lho, ngene iki. Iki bawaan pocongan ini. Lah, iki kowe ora ketemu kok omonganmu malah tak kepenak to. Lah gedah gedhu. Dalem masamu tak gedah kok padake memet demit demit. Imanmu sing tipis. Wes, percaya ora? Imanmu sing tipis. Lire piye kok iman tipis? Ora teges kok aku ora percaya nek imanmu sing tipis. Kowe gampang dibodho beda karo aku. Iya, contohnya imanku kuat, kuat. Salah aku, edan kowe. Salah aku kuat. Iki mau marmurane tekan prak telat. Aku tarwes sik. Kowe lali contoh. Contoh ya. Wong iki kena bojo. Nah, iki kupanutan iki. Kupanutan. Kurane salat to. Nek perkara salat perlu bisa takono karo aku. Weh, iya iya. Aku salat iki mesti manggonku nek arepe imam. Jenenge Imam. Kuwi ning ngarepe Imam. Ning ngarepe Imam. Sing salah aku kok kowe, yo kowe. Lah sing salah aku kok kowe ya. Maksude barisane sop. Barisane sope. Yo. Dene kuwi jane arep salah kok jago kok metu sop bareng. Kuwi lho maksude barisan. Iki jane barisan. Salat yo bendina masak sop kok kakak. Oh, barisan nyandak. Iki karepe salat ning ngarepe imam, kuwi ning ngarepe Mas Imam Juk sing imami ana ngono lho karo. Ono apa karo? Lah ngono. Dadi aku ki salat ning ngarepe imam, ning ngarepe Mas Imam, ning ngarepe Mas Imam. Terus ono sing imami. Lah ngono lah ra kobot ta. Kan dadi kobot ta. Ya ora. Ala endine wong telu. Heeh. Bagiane baju. Oh ngono. Ono. Lah, kowe bokoloke. Ora kowe ora bokolo dhewe bajat pemadam kebakaran. Dhewe iki bagian pemadam. Goke ning ngarepe imam kuwi kok ora apa-apa, ora apa-apa. Kenapa kok aku ning ngarepe imam? Karena imam iki ning nggon bocah belit banget. Oh ngono kuwi. Kuwi delala melu budal sore. Lah delala cobong kuwi mau. Kok pimpinan salat iki jenenge dudu imam. Lah sapa? Rusak. Ya sing pimpin salat iki ya imam kok. Sing pimpin kuwi jenenge imam. Imam kuwi nek kampungku bening banget senenge main sing ja.
pimpin sholat ini jenenge imam ora gelem apa jenenge ora gelem imam mau nek jenengmu bukan tak lu eh imam sedek gelem ora ya iki kira kok blejos e terus ge koyo kon bukan gelara iki mau ora yo tak wek nah tak karep dai karepku wong yo poso sing pertama yo arep sedekah sedekah kene nggo 10.000 heeh kene nggo 50.000 lah yo biasane wong kuwi nek rampungan ngono mesti mampir ning ngopi kopi nek karepku nek bar tawek wedangan lha iya teko nggon bleng aku ora kelingan kene 50 kene 20 yo pikirku kuwi 20 tanggo anu Pak, lah kok salah ceng lagi kok tipingan dika? Kok jangan terkorong? Aku gak ngerti ya, memakai dan tak jika leboknya belum. Weh, kok jenengnya mau sudah, kok dia orang mikir kok. Begitu melebut, tek, lah kok tengen. Mati si jauh tak bedangan dia. Rambut ini. Lain ayo sengki kok isi hentek kok. Lain roh pulau lah jokong, paling murah roh kok ini separuh. Wedangnya paling murah telung gelas. Betok ini. Wedangnya apa ngobong? Tapi ini jadi terawak mau pikir panganan. Tapi dia pun nanti terawak ini lo. Wah ya wes apa-apa. Ibu gak ada kamu. Biasanya kan metu jeguran kae. Jeguran. Oh. Jaburan apa? Jaburan Jaburan itu apa? Kamanan cek nek Barsalan kayak gitu? Jaburan. Oh, pikir itu jaburan. Tapi harus enak mungkin. Oh, jaburan. Masalah perempuan. Ini berarti aku bisa kepi. Alah. Gak nampak deh kok yuk. Jenengnya wong ikhlas mepet. Ya. Sudah kok. Tiba kali itu tiba. Amin. Nah. Ya, aku buat gimana ya. Kita kecoh. Bih. Dino iki jenenge momot kuwi lan sukses tenan po kowe yo piye to kowe ngerti kok momot kuwi lan sukses tenan nih yo ngomi kok sakjane opo lho wong iki pinter usaha lho sakjane opo bae kowe ngerti po ora kuwi iki dhewe mbak kos-kosan 14 lho lagi si loro 14 si loro ya maksudnya kan sementara wong Kos deh ini, 14 pintu, wi alhamdulillah lagi si loro. Jadi calon ni ke depan mesti kena tebang, terang kampus. Oh, deh sukses. Ya, usaha buka, cerita usaha yang mesti tadi. Wah masih cerita kan? Eh, cerita agak. Yo, yo kena no, lo tak tak ajari yo. Bebe, apa yang jual cuma tentang bijak-bijak. Jangan yo, pak jadi mau sederah yo, dia melu baik pasti. Dewe sebagai kanca melu kabudaya nggone momen ki ora rapenan. Sebabe piye to pedomane momen ki misale anak buah kita kuwi sithik pateni kok. Dewe kowe-kowe yo ora keburo. Piye to kok yo ora kejem-kejem aja dipateni kok dibleretke bae. Bleretke piye? Kono kuwi iki nek nyambut gawe ora ketok sedo. Yo kok ketek sego sak cetik kudu gantek. Iki piye? Langsung bersesak ngegot pulau kuwi lho gak terus ya ngakal ini supaya ini apa idewi so keras lagi ya sini dek iya ya iya caranya aku saya gak boleh cerita ya awak-awak aku saya kelakon ya aku yang main kelakon nih oh ya besik iya ya ini yang mau apa tuh iya dulu ngake lho apa ini ngakane iya Jangan lupa
gambarane samurai. Oh, iki kowe ora ngerti gambar burine. Buri lah gambari ceceng, kate ceceng. Kowe ora ngerti gambar nyarepe. Apa? Bayem. Garuda Pancasila. Eh, ya, ceteng ya. Cek, ceteng ya. Cek, ora ora. Eh, kok dhisik kowe ya. Ya, nomor loro aku, ya. Mati susuk selawe. Apa kok kabeh kok
matur nuwun gobet. Niki mengke kula kei lagu sing apik meling gobet sicak. Sampeyan ngerti gobet opo? Nyonggo lepek isine kecap. Wis ora kowe dak umur. Matur nuwun. Tapi ya, kita kemeng merongos kakak nangin. Alam
mau nek urip, nek urip nek ngomong aku. Yo, kita yang biji, berarti dong.
aku sobek ya. Ya, kok aku sobek lebih dia kok aja. Kita itu suka ya. Zeta, ini kamu kan lo ngomong ini lo, jadi mau ngerti. Itu detail. Ini sih, satu seket kan gue selama ini ya, ketemu ya. Bapak ya, kayak ngulit bukan itu. Nah, ini kelompok Andre ya. Ya. Misalnya kelompok Andre sasi-sasi tertentu. Iya. Waktu ini kayak sasi poso. Iya, benar-benar ini tanggapan, no, mudah, no, muri udah tak berjalan jauh ya orang elek. Jo, oke, ya. Apa? Pak Bulu, wes. Aku pernah berjalan dengan Bulu. Iki mau di desa apa? Bos, betul mau orang. Kapan balik ya? Aja di balik ke tenung Bulu, deh. Kau tak kayak biji malah. Besi konten. Jalan balik. Oh, begitu. Jo tak santet, bos. Jo tak santet. Nangap Pak Bulu. Ripe kedang ripe telo. Sintek kedang waten roto. Ah! Hei, wis, wis, wis. Ngopo? Kok seneng mati to? Petangan to nang ganda. Pelok barang. Lah, wah, pelok mendayani. Saibok.
ngomongnya lho. Ini jenisnya kontemporer, kontemporer. Bate. Baga. Baga bu. Kalau kocok kok kalau